Halo, sugeng siang sedulur-sedulur Tribun. Nah, di depan mimin ki ana manuk ki lur, manuk burung hantu ki apa ki? Manuk hantu celepuk. Sing biasanya ana ning sawah karo ana ning omah-omah lur. Bentuke yen mbok kira burung hantu ki medeni ternyata unyu-unyu lur ki lur. Oh, unyu-unyu ki. Lho, bentuke ngene iki iso joget lho lur. Lho kaya tak trung. Pakanane iki jangkrik lur. Kita pakani iki lur. Aduh, aku malah mimin sing diprotol iki lur. Eh, mangan ini jangkrik lur. Jadi kaya iwak. Iki pakane akeh lur. Iso sampe 28 jangkrik lur. Tak pakani nih lur. Aduh, ki salah tojon niki lho. Adeh. Ternyata cokotannya lumayan nih. Jadi ternyata burung ini tuh bisa dijinak nih dan dipelihara. Dan ini tidak dilindungi ya. Kelakep. Wis ah, tangane digeceki yo iki yo. Mangane akeh lur. Nyamlahnya. Tiba. Allah, wis makan iki. Kae, ono lur. Totolane mayan lur. Ya lur. Lah burung sini sih iki akeh ning sawah-sawah lur. Wih, kuwi glegep ngono. Kuwi iki akeh kuwi. Yo, mangane akeh nemen to iki. Iso goyang lho iki lho, manuke lur. Lho. Mungkin ana sing pengin pelihara kok ngene. Coba cari wae to daripada dibedaki to lur kan eman-eman.